Ti. Sakti, dada-dada Sakti kok malu piye to? Engko tak lihatne nek TV kene kok lek masuk TV. Ana dadan. Dada Sakti. Dada Mbak Aca, dada. Dada piye? Dada no. Mbok dudu ikan ya, temene. Ana mbok dudu ikan. Mana ikanmu? Mana? Ndak jangan mainan, ini mainanmu, Nang. Ambilan mainanmu. Ndang kok tak kasih coklat. Mau coklat lagi, Kak? Ti? Loh, madep kene no. Mau coklat lagi, Kak? Lah ya. Lagi. Ya, sini ya. Ayo nih depan sini ya. Ndang mainan. Mainannya diambil. Ya, Ndang ambilan. Diambil. Hihi. Dek ini wes mbok lihat kok an. Ana? Kali kok jenenge. Lali jenenge. Lah Sakti ya gak ero jenenge. Ya nek depan no. Ya nek depan ya. Sini nek depan lek mainan. Turun dulu. Ya sana. Ya, ndang ambilan mainan nih. Mainan ya. Ya, mainan kan mbek sapa? Aduh. Mana? Ditabrak. Sakti tuh. Sakti. Meng sekolah dibelajari apa ti? Ti? Sekolahmu dibelajari apa? Takoni Mbak ya. Bi. Ya, Pi. Mantap, Kak. Oh, es krim toh. Mau es krim? Lek gawe mbake dhewe tapi. Mau? Sik ya. Hemen di sekolahan karo Bu Guru diwari apa? Lah apa kan sekolah kelasnya gak podo karo kakak. Diwari apa, Kak? Berdoa. Olahraga. Olahraga apa? Menari sih, karena olahraga. Sakti yo gelem menari. Lomba. Sakti yo gelem menari. Lah iki mang belajar apa ini mau? Belajar apa? Ya. 1 2 3 gak iki mau? Iya. Iya, mantap piye tangane lek mantap. Mantap. Ana lek joget piye? Yo berdiri no. Ndang. Berdiri, joget kaya Ana. Joget kaya Ana. Ndang. Piye lek joget kaya Ana? Lek Sakti joget lho. Nek ingi TikTokmu nganu kok didelok bukmu kok. Roh ora wae diomongi ora? Diomongi sama bukmu apa ayahmu? Salah. Dari anak. Mengolahragane apaan? Olahragane sekolah mengapa? Apa olahragane emang? Lomba karo menari. Ti rada nanti ben ketok ti. Lomba Kono. karo menari. Sanding kakak kono lho, kono lho sanding kakak. Hah? Ndang, duduk situ loh. Sakti wis iso membaca, Gong. Sakti wis iso membaca, Gong. Loh, Sakti. Takoni mbake ya. ABC.
Wis apal go ngabete. Nyapa cah loro iki lek kon ngaji angel? Nyapa lek kon ngaji kok angel, bulet, ngamukan sitoke angel. Sitoke ngamukan lek kon ngaji, nyapa? Piye ben pinter kok Mbak Mae bendina marani yo ngaji. Mbak Repa setiap hari kan nganu dolan rono, mantuk ngaji iso mainan lagi, ya ta? Iki lebar iki karo Mbak arep di ngajekne Mbak Aca. Duduk situ sama Ana. Duduk situ sama Ana. Duduk situ loh. Aca ngaji ya? Iya. Iya. Diantar sapa lek ngaji? Diantar sapa? Gigimu ndi to gigimu? Oh itu gigi gigis. Nyapa kon ngaji kok angel cah loro iki? Arep dadi apa kon ngaji kok angel? Iki engko ngaji ora? Manut ora engko? Tenan? Gak oleh marah lo ya lek diparani mae. Ndang berangkat ngaji. Bendang Al-Qur'an. Ngerti? Kaos kakimu sing diompoli Mbak Aca wis dicuci, Gong. Wes. Iki kene duduk sini sama Sakti. Wes duduk anteng. Gendang maem bertiga. Ndang kok lihatan kok. Ndang Caca, bar kita ambil nih es krim. Es krimnya sing gawe Mbak dhewe. Mau? Es krimnya buah naga campur pisang, campur alpukat, susu karo keju. Mau? Dihabisne gak wingko? Mbak habisne gak? Dadah ndak? Dadah, uru. Iya? Kalau es krimnya diambil nih mak loh. Ana mau nih Yan. Kudu dihabis nih loh. Lagi sing cilik rambut jikok nih. Pada Mary. Aca mau? Aca mau itu es krim? Dimakan ti. Enak ti es krimnya? Mantap. Nih duduk sini. Makan es krim. Ini Mbak Aca tengah. Mek nyoro tok nyapa to. Iki lo punyamu, iki lo ndang dimaem. Dipegang. Pegang dhewe. Enak to ti lek gawe mbake? Wi es krimnya aman wi. Gak ada pengawete wi. Sehat, es krim sehat. Kudu dihabisne lo ya. Ndang Caca maem. Ngapa iki kok njakutut iki? Dincengi lho mbek Sakti es krimmu. Enak ta? Nah Lho. Ndang tak Aca iki. Caca ndang dimaem. Setiap hari makan es krim. Caca. Lek sing wis beku enak ya, An? Iya, dimakan. Mung disangoni ora ti? Piro? Ti? Disangoni piro? Piro tak kok timbake ra tak kei coklat lho engko.
Oh ya. Sapa sing nyangoni? Lah enek PR apa gak? Lek enek PR digarap pisan PR-e dikerjakne. Cik kok enek pelajaran? Wah, sok mben tur apa? Naik apa ya sok mben? Hati. Ti rada rene ti ben ketok ti. Nah, ngono. Ben ketok bertiga. Lah aku rambut jak ti. Naik kapal. Sing ngetutne sapa? Ayah mbek sapa? Mae. Lah nyapa gak sido kita? Caca? Enak? Mantap? Tap. Dimakan oleh mantap. Dimakan. Tak ngambil. Gak apa-apa kok disalini. Lang. Mak. Enak ya? Es krim apokat dikasih keju. Susune beli Ultramil sing coklat. Piye? Mantap sakti seneng kok, Nanti. Enak toh? Ndang. Ya buah naga, ya buah naga. Senengane buah naga ya? Enak toh, ngomongnya Mungkin enak. Iya. Enak enggak? Pak gelange ana. Jejer-jejer. Sapa winggae dhewe ya? Gede apa tumbas? Coba nembah putar jaket. Peh enak ya ti ya. Seragamnya sesuk jadi gawe ora Ibu? Engko wabeng kabeh, awas lo ya. tapi dodone Jika nanti isu lho, Bu. iya anakmu ini kayak ngono. Bene lah. Kok diresiki. Bene windak jarno-jarno. Han? Iso gak? Peh enake. Makan es krim bareng-bareng. Maem. Caca maem no. Mantap tapi. Heeh, suweneng kok sakti muneng telu aku nentek gere saiki ti. Ti, ndi ndelok mbake. Delok es krime lho ndelok. Wah, habis. Mantap. Iki mantap. Yo, ngene nganu Aca cemot kabeh lho ngene Mbak Aca. Enak. Ini mah depannya Mbak aku dilebokne TV ya. Heeh, kok tak setel nenek kono lek enek nganu videomu. Kok Mas yo pengen gawe, Mas. Engko mantuk ngaji rene neh ye. Dhisik kae to. Dhisik kae. Heeh, ndek kene. Engko pulang ngaji gawe neh no. Lah oke videomu. Engko oleh duwe untukmu. Enak ti? Enak. Enak sah? Enak Hmm. sah? Mantap ya. Iki wes ya iki. Tak masuk nih kulkas. Mainan. Wis nayos itu. Ini tak lebokne kulkas e. Nyes selak kerak laler. Sendoke aja mbok lebokne kulkas. Sak kulkase. Kene. Cemote dilaki sik cemote.
Oh, Sakti mau kasih itu. Ndi? Kasihan Sakti paring ngono, nggih serbet nang. Paringno Sakti. Ndang. Ini loh. Dilap. Wi mulute wi. Mulute iso gak ngelap? Iso? Iya kakak nelukun kak. Kakak nelukun mantap menikmati. Dikoretin le. Cek loh. Ndang dihabis nih. Tapi ini lah. Iki mainan apa iki sitok iki? Iya, apa ini? Oh, tisunya saya tangannya di tisu le, di tangannya apa? Yo gambare adik. Ini nek gambare adik ini. Banyak tangannya kok tisu Sakti. Ini loh gambare adik loh. Nah, iki tisune. Iki kakak. Iki kakak engko. Enak? Parek gak? Lah coklatnya sido apa gak? Angkanya bodoh enggak tukaran. Dadaan. Dadah, ngomong no, dadah. Sakti, dadah dulu. Dadah. Iki no, Rene. Sana. Dadah dulu. Ayo dadah dulu malah joget. Dadah. Cium jauh lah. Cium jauh. Nah, dadah. Nanti lagi. Buangan di situ tuh, Sakti masih